Ayo, langsung tani no Pondok Surakandang. OTW lokasi Jurang Kandang. Siap bongkar. Bahan untuk pembuatan lokasi besok. Ayo jerawai. Batak. Jejak. Nah, yo lho, ndi ki wonge kok. Apa ya salah satu di peking telur karo juga. Itu sama kayak telur. Oke. Jam orang aku paling ikut sini. Nah, bapak bukalan. Ya, ini pasir kaya ya. Nggih. Pun terus ke tau. Oh. Kayak wangi udan gitu. Jalan kota ya, Ter. Nggih. Urung tekan motor apa? Nyentek no aspal ini. Karale mlebu sama kaya. Iki lho mari buntu lho. Dan itu kayak kaleman. Direwangi udan-udanan gitu, kelepeh tenggung. Awak ganyepen lho, ngopi. Mangan sik boleh. Nah, ayo lho, wis to lokasi iki. Terus munggah dhewe, ngedono dhewe. Ayo ngeten ae. Oh, dua lolo tok lho. Pasukan liyane nanti. Bisa telung ringkas ki. Ayo, yang merapat yang hidup ini. So, Ini jangan. Ratakno mawon, diratakno. Yang pacul diratakno. Panasan lembut iki. Monggo ain. Aku orang maju 15. Lah suwem kok. Hendra. Yuk, Mas. Wih, krak kok. Ambase. Diratakno mawon. Nah. Sing cek kecampuran kuning bah. Mbak seneng aku ya, Pak No. dikeduk Pak No, langsung ambruk. Lok.
Terus langkah selanjutnya napa wau sing diaturaken Bu Lina? Sekam, diler. Kino kene iki lho Mas. GPR iki lho. Ya aku sekam Gak kalau penjupuk. Iki lho. Setelah rata sekamnya langsung dicampur. Langsung ngajak mek cempene wae gitu. Cempe dia gesak ya. Benar ini tahu benar. Mangkirian kadingan mesti sana menisan. Jero-jero kon bagus. Ilang gitu. Niki kinten-kinten wonten kinten kilo tak tahun mboten enten nggih. Boten. Lebine niku lho. Niki jane sarite kalian iki. Setengah ton langkung, Pak. Setengah lho ya. Niki jane sak rite ambek iki. Niki damel sedaya, Pak. Nggih. Nah, kurang niku malih ta sih. Sik nek ngeten anune mangke riyen sing anapa niku tekeme mangke riyen. Iki atas kemale kali, Pak. Tekeme ta sih. Nggih. Mangke riyen tekeme. Nah, nek niki dicampur malih, dicampur dadosaken setunggal mriki. Kok karek ngular. Dan mangke di anu di napa niku? Ya iki sik timbang dhuwure. Hukum jangan timbang mriki. Ya ampun. Sik. Ayo iki diples. Minggir. Tenang guling lho Kang Imam. Aja minggir-minggir lho iki. Biang deh kuwi. Kopendra nanti kopendra setae. Ya ngono teh. Wong tani. Tani dolo. Tani nang jero omah. Tani nang jero omah nang dalan. No, di RT ditoke sing keingi. Aku kok rambut jak iki. Yo ngene wae ne. Anggo sak lho jane. Iya ge sak. Ayo ono lho. Gini lho. Oh, gede to ya ngatek kok. Tapi nganggo ngajak ngene. Nah, ini lho. Gentenan kok. Sak bangel kok ora iso mlebu. Ini kalau seseke ini kok iso. RT sekrop ya ditinggal. Gentenan. Sampe-sampe gawe kopi. Cocok iki. Ora nggowo. Ayo ono kopi Pak. Kompore nanti. Terus kae nang bicara ono. Ora barbar. Halo lho. Masa wani Buli. Aduh. Gelandang. Emang sak suwean to ya? Ya Pak. Ngeten iki Mbak Rob damel kopi cocok. Nggih. Kala-kala ya Pak. Rob nakane jek nang sik. Awas dengkul. Awas dengkul. Awas dengkul. Letakno karatano. Lumpuk teng mriki letakno mawon. Enggak, biar tahu tahu. Apa mau? Anu, tapi orang enggak ini.
Tujuan kula gak kajenge panjenengane gampil ngulete. Nggih, mboten kandelen tutun ngono. Arep pemilu ya, Bu. Nggih, mare. Menawi boten enten niki saged, menawi boten enten niki saged. Dan menawi boten enten kali-kali niki jenengan saged damel pilpres menika. Siap ini nek. Pada-padane dhewe. Sing guyu ae to ya. Tapi ampun. Iki gelar kurang dicecewi lho. Kanggo patang sak. Iki masa ora iki yo. Ya menisan kok ruso iku kok. Ruso iya. Kabeh pisan. Ruso iya, Pak. Iku nang suline. Ruso iya. Jadi kok. Ibu kasih aku iki. Ya iki. Ndi, Bang? Entek pisan kuwi. Ayo mesan. Terpaling akeh kok. Kuwatir ya. Teri Napa, Pak? Tujuannya Dedekatul niki kan makanannya bakteri yang ada di dalam gula tadi. Ini nanti kayak Dedekatul karena panganannya mati bakteri. Pirang kilo iki dedeke, Pak? Nek mestine niki Lebih jan. Kirang. Kirang, Pak? Dedekatulnya bedene kira. Pinten kilo to niki? 15. 12. Ya. Kurang ya. Mau setengah sak. Oke lo ini no. Gampang. Sampun Pak iki. Iki diulet riyen mboten, Pak? Lah Dedekatulnya iki nek ngene iki kan klarangan. Klarangan iki. Sing rada kasar ngoten mawon. Lah ngene ngoten apa? Wah, Iki 6.000 ta Pak sak kilone. Nah, 6.000 klarangan. Sing kasar ini mboten Dedekatul, Pak. pokok dedek dedek halus ngoten mawon lho. Iya ana sing Urung to. Iki piye diulet nek? ulet lho iki. Mulane kuwi diulat. Wis patuli sik kok diwenehi. Kok kene yo. Nah, iki kan ditarik rene Pak Suwina. Nggih, tapi terpale niku teman-teman. Gak kok balik ngulon ae. Iki lho nggih pakai. Oh balik ngulon. Iki baritan. Iya. Keselen wonge. Boten Pak. Terus niki Tenan kok akeh. nggih semestinya tanah panjenengan iki kan pun berkapur. Gitu. Semestinya mboten damel kapur pertanian mboten napa-napa, tapi niki pun wonten bahane nggih didamel mawon. Nggih. Nggih to. Lagi sing sebelah lar nggih mbutaken apa ngeten iki lho. Nggih. Lahane sebagian Oh, beda. Kena teh kok barene balik tapi.
Kok tapi dipatuli. Wis topakno aku siap. Soalnya aku kayaknya sampai di sana. Yo amun sewano Rudi dilang. Gentenan Wah, teh aku loro aku yo. Ngono iki ngomong tok ora teko. ora teko roh wis aja ae. Terpan elek malah lanjut. Bahane sampun mlebet sedaya nggih. Bahane sampun mlebet sedaya sakniki diurik. Diurik mriki. Kaya Nah, kok terus Balik nek. Yo ngene, kok nek setan lagi dikocor Pak nggih. Nek nek kene dikocor lagi di arah ngono lho. Langsung tarik etan. Kang ngene lho. Heeh, tarik tapi mbek tarik kula rono. wonten iki lho Pak. Nggih. roto, mampu roto. Mudek lula teh. Kayak udah diulang. Pasang isor lho, pasang isor. Jebol ngisore terpal teh. Pak Kun, ketok Pak Kun doa. Iya. Pengen maksimal pancen iku durung kuat to. Mana?